tangi dap. Iya dap. Aku lagi tangi turu iki lho, derane sepi iki. Tak ceritani, aku mau lewat Bangju Pasar Ngintan sithik kuwi lho. Gak kejo. Kok ana rubuh-rubuh iki opo? Laparan iki tau jebul ana pembukaan restoran anyar dap. Tak cek mana aplikasi Gojek ternyata ono to. Nek laris banget iki. Gojeke jur ngrawir ya. Bosku tak onke sisan. Lah kok malah nyantol ya. Kan, dan di jalan, kayak tugas kamu, tak selak kentekan.